Bapak-bapak yang masih berada di luar atau di belakang dimohon dengan hormat supaya masuk, karena di dalam banyak sop-sop yang masih kosong. Terima kasih. Setelah ada contoh.
Oh,
Thank you.
Ya ma'asyiral muslimin wa jumratul mu'minin rahimakumullah. I'lamu anna yawmakum hadha yawma idil adha yawma idil fitri wa yawma syurur wa yawma maghfur. Ahlallahu lakum fi ta'am wa haram alaikum fi siyam. Idza sa'idul khatib ala mimbar angsitu wasma'u wa adu rahimakumullah. Angsitu wasma'u wa adu rahimakumullah. Ansitu wasma'u wa adu rahimakumullah wa adakum turhamun. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir lan suwanten beduk ingkang tambah regenging swasana. Monggo kula lan panjenengan sedaya sami-sami unjuk rasa unjuk lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan kula lan panjenengan sedaya nambah raos takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sedaya kebahagiaan ingkang ingkang kula panjenengan jaya raosaken dinten menika awit ingkang alit kados isi toples sandal jepit upaminipun ngantos ingkang ageng inggih menika ingkang rupi sehat tetep iman tetep Islam ugi lulus kula panjenengan sedaya anggen kula panjenengan sedaya nglampahi siang sak wulan utuh. Kanti dipun sarengi traweh tadarus ugi kuliah subuh sedaya menika boten sanes namung barokah nikmat saking Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Permila boten wonten ingkang langkung pantes kita ucapaken
kejawi nata-nataken takbir, tahmid, soho, tasbih ingkang agungaken asma Allah. Muji dumateng Allah ingkang maha welas asih dumateng kawulanipun. Sae ingkang taat utawi ingkang maksiat. Allah sampun dawuh, walitakbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ingkang kira langkung artosipun. Lan becik sira takbir ngagungake Allah krana pituduhe kang wis dibarengake marang sira kabeh lan supaya sira padha syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Mangertoso pilih ing dalem sedaya ibadah menika anggadhahi tujuan kalih. Ingkang nomor sepindah kangge nyikataken hubungan kula panjenengan sedaya dhateng pangeranipun utawi dhateng Allah. Lan ingkang kaping kalih kangge ningkataken kula panjenengan sedaya hubungan antawisipun sedherek utawa sedherek panjenengan sedaya muslimin muslimat. Sehingga saling menghormati dan saling bantu binantu. Menyawa tutu ibadah sholat dipun kawiti kanthi wasan takbir Allahu Akbar ingkang artosipun Mohon Allah lan dipun akhiri kanthi wasan salam Assalamualaikum. Mugi-mugi keselamatan dipun tetepaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kanthi salam menika tegaké pilih sesami tiyang muslim kedah menghormati tulung tinulung saha ajak dhateng kesaenan. Semanten ugi ibadah siang ingkang sampun kita lampahi kita ngagungaken Allah Subhanahu wa taala boten namung mawi ucapan Allahu Akbar nanging ngantos kula panjenengan sedaya buktèaken kanthi amal ibadah kados tadarus sholat tarawih soal amal-amal sunnah lintu-lintunipun menika sedaya minangka bukti kula panjenengan sedaya ngagungake Allah lan dipun akhiri kanthi ngedalaken zakat fitrah bantu ingkang kirang mampu kanthi raos tresna tanpa pamrih sehingga wonten wekdal injang menika boten wonten bentenipun antawis ingkang gadah utawi ingkang boten gadah sedaya sumringah sarwa bingah menawi kula lampahi sedaya upamaaken anggen kula panjenengan sedaya nglampahi perni ibadah saya menika rupi salat gangsal wekdal salat Jumat siang lan sanes-sanesipun saking wulan gantos wulan saking taun gantos taun menika minangka nenun utawi ngenam bolah utawi anam kloso kanthi pengajeng-ajeng dados kloso ingkang bulet tur sae mengkanten mugi kanthi ngumpulaken ngenam ibadah ingkang dipun wujudaken dados bukti pangerti ingkang mulya kanthi pengajeng-ajeng dados amalan soa ibadah ingkang manfaati dumateng kula lan panjenengan sedaya. Inggih ingkang saged nglindungi kula lan panjenengan sedaya saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kula lan panjenengan sedaya klebet tiyang ingkang dipun ngendikaaken dening Allah Subhanahu wa taala kalati taghotat azlaha min ba'di quwwatin angkasa. Ingkang artosipun kaya wadon wadon kang udari benangi kang wis den tenun kanthi kukuh dadi bubar mutar mancir mana artosipun wonten ing lampahi sedaya bentuk ibadah kula lan sedaya kedah saged mendhet hikmahipun lan dipun buktèaken kanthi lampahan saben-saben dintenipun. Mila saking menika monggo sasampunipun kula lan panjenengan sedaya salat Idul Fitri damel suasana ingkang bahagia antawisipun sesami muslim anggen kula panjenengan sedaya tulung sedherek ingkang kirang mampu
boten namung pas riyoyo. Anggenipun bersatu boten namung pas sholat Jumatan. Nanging saben-saben wekdal kula lampahaken sedaya kedah tulung tinulung saha kedah manunggal bantu pinantu. Kanthi menika kula lampahaken sedaya dados umat ingkang kiyat boten gampil rubuh dening angin ingkang tansah dipun sebulaken saking pihak musuh. Musuh ingkang bahagia inggih menika terus ngiter kanthi cara napa kemawon. Inggih musuh akidah. Menika akhir khotbah monggo. Kanthi riyaya menika kula lampahaken sedaya ningkataken persatuan saking sedaya warga kangge ngagungaken asma Allah saha agamanipun Allah. Inggih agami ingkang jamin keselamatan saha kebahagiaan kula panjenengan sedaya awit saking dunya dumugi pinjang wonten ing akhirat. Lan monggo kula lajeng sedaya nyadhong mugi-mugi Allah nampi amal siang kula panjenengan sedaya. Prawais kula panjenengan sedaya, tadarus kula panjenengan sedaya, lan sedaya amal-amal soleh ingkang kula panjenengan sedaya lampahi ing wulan Ramadan menika. Mugi-mugi Allah paring lebet saking amal kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah paring kekiatan kesehatan dumateng kula lan panjenengan sedaya ing dalem nindakaken tugas minangka kawulanipun ingkang bekta amanah piyambak-piyambak. Amin amin ya rabbal alamin. Ya ayyuhal hadirun ibtaghur rif'atu indallah ja'alan Allah wa iyyakum minal aidin wal faizin wa idza qira'tul an fastamu lahu wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim.